gini, yang namanya ibu itu siapa? Ya definisi ibu adalah orang yang melahirkan kamu. Saya ulang lagi, yang namanya ibu itu siapa? Orang yang melahirkan kamu, itu namanya seorang ibu. Yang namanya istri siapa? Orang yang halal kamu keloni, kamu jima, kamu hubungan intim. Nah, ini penting, harus vulgar, kayak Hambani kabeh sesuai. Sehingga definisi ini harus tegas. Yang namanya ibu itu siapa? Orang yang melahirkan kamu. Yang namanya istri, orang yang halal kamu gaulin. Asal pas gelem loh, nak ora iso kena rancangan KUHP. Penjara ya. Penjara. So ben oh itu mesti sing bojone ayu sing akeh di penjara iku. Tak sing bojone elek kan gak ono pemaksaan ya. Jadi kowe kudu termasuk sing di penjara ben ketara bojone. Jadi kok nak disidang, kenapa kamu maksa istri kamu mau? Sing tahan mbek wong ayu sapa? Kan keren. Tapi misalnya di sidang bojomu elek merongos. Pertanyaannya hakim, ngono wae kok ora betah. Kan elek gitu. Kan gak pantes banget. Oh isin lho cara sidang ngono. Bojone wae elek. Bareng di sidang. Ora ngono mesti pertanyaan, wong ngono wae kok ora kuat ngempet kan ngono. Tapi nak ayu terus kira kuat ngempet kan hakim kan. Mesti pikir-pikir. Ketoke pantes. Tapi tak ulang lagi ya, ini fikih ya. Yang namanya apa? Ibu itu in ummahatuhum illallai waladna. Mulane kan aji Quran sing tahqiq. Yang namanya ibu ya orang yang melahirkan kamu. Yang namanya istri adalah orang yang boleh kamu hubungan intim. Sehingga status ibu tidak bisa diistrikan, status istri tidak bisa diibukan. Maka karena ini penstatusan yang salah, saya ulang lagi, ini penstatusan yang salah, maka nggak perlu punya efek. Efeknya hanya dari segi sanksi kafaroh, bukan merubah status hukum. Ini hati-hati, awas kena salah, neraka kena sekali salah. Sebab itu Allah oleh ngendikan wa innahum la yaquluna munkaram minal qawli wa zura, menstatuskan istri sebagai ibu itu omongan sing ngelantur sing ora bener. Wong istri kok distatuskan sebagai ibu. Itu tidak bisa. Yang namanya ibu ya orang yang melahirkan, yang namanya istri orang yang boleh dihubung, dijak hubungan intim. Ini kan enggak nyambung. Yo darani misalnya Hamdani muni ngene, Gus Bak iku muridku, yo stres wong ngomong ngono. Karena menstatuskan sesuatu yang enggak bener. Paham ya? Nah, misalnya kowe turunan tunggul ametung terus ngerasa luwih mulya timbang Habib kan ora bener wong tok tunggul ametung kok ape saingan nasab sing tok Rasulullah kan wis ora bener. Sesuatu yang enggak bener itu enggak perlu didengarkan. Maka hukumnya apa? Ya ibu tetap ibu, istri tetap istri. Soal nanti karena kesalahan ngomong hanya disuruh bayar kafarah. Tidak otomatis istri berstatus kayak ibu yang haram dikumpuli selawase lawas. Itu hebatnya Quran. Jadi omongan salah itu nggak perlu didengar. Ya, mulane nek ana mubalig atau ustad, saya ini punya otoritas untuk fatwa ngajine ning ndi. Wong sorop ora iso kok fatwa iku piye. Mondoke iku ning ndi? Zaman mondok ora tau munggah bareng dadi kiai kok mletene ra karuan. Ngono iku kudu ditakokno kanca sak kelase. Iku ngerpek ta ora terus kan. Nak ra mlete dibarno, tapi nak mlete kudu dielingno. Utawa golekno gurune. Oh, nak sekolah ngadeg terus ora tau. Karena Allah itu tidak ingin ya agama dibuat main-main. Agama itu jelas, aturan mainnya jelas. Jadi makanya in ummahatuhum illallai waladnahum. Yang namanya ibu ya perempuan yang melahirkan. Sehingga jelas, aturan mainnya jelas. Semenjak itu Nabi mencabut tradisi jahiliyah yang menstatuskan dihar sama dengan tolak. Paham ya? Jadi hidup itu harus jelas. Sama seperti Quran juga gitu. Quran itu sakral, nggak mungkin salah. Kalau ada salah, berarti salah penafsirnya, salah penerjemahnya. Quran tetap terbebas dari kesalahan itu semua. Karena Quran itu sakral. Misalnya orang ngomong kiamat itu berdasar hitungannya Quran, itu tahun 2012. Nyatanya genane ra sido kiamat. Sampai kula sering tak SMS kanca-kanca kula sing kiai. "Gus, ngenteni kiamat teng pundi?" Terus nang kene lho, ning omahku mek ngopi ya. Kiamat to. Ngono sing wedi yo akeh perkarane apa napa? Kiamat 2000 piro iki? 12. Nah, rencana aku ben sesuk. Wong ora melok gawe kiamat kok geger. Wong Rasulullah sing kekasih Pangeran wae ndak dikasih tahu kapan. Israfil lho sing nggo trompet ngalor ngidul. Kowe ora ngerti kok. Padahal dia kepengen nang kiamat ben tugasnya selesai. Iku era. Nah, artinya begini. Barokahnya para mufassir, para peneliti Quran. Itu nggak mungkin tafsir yang diutarakan ulama itu nggak detail, itu nggak mungkin. Karena ya ini perbandingannya. Sayyid Muhammad sampai Sayyid Alawi, Sayyid Abbas sampai Sayyid Zaidi Dahlan sampai Syekh Khotib Minangkabau, saya semuanya itu detail sampai iki Quran iki turun pas Nabi teng dalem, iki Nabi pas tindakan. Iki Quran turun pas dalu, iki Quran turun pas rino. Dengan tradisi sedetail itu kan nggak mungkin salah dalam memaknai. Ora koyo kowe. Ning Quran ono kok ayat piro? Mbah, lali, pokoke ono. Lah, ngono kok dadi mufassir piye? Tunggale bantah-bantahan bahtsul masail. Pokoke ono kitabe. Lah yo kitab apa? Jenenge wae lo lali. Kok halamane jenenge wae. Padahal ulama dhisik, ayat iki turun pas Nabi tindak. Turunnya pas bengi, bengi. Pas musim dingin, pas musim panas. Dengan pengetahuan sedetail itu, kemungkinan salah itu kecil. Jadi sampai dibahas Al Hadori wa Safari. Cara kowe kan gunane apa dibahas ning omah mbek wis ora bakat ngalim, ning teke wis elek. Sajane kan iso ditebak, misalnya ngene, kowe tukaran mbek bojo ge apan? Setengah tahun sangka kawin iki salah amat. Umur-umur bulan madu kok wis tukaran. Tapi nak kowe sering tukaran mbek bojo sering, jok piro bar 10 tahun. Normal iku. Sejak melarat 10 tahun wis bosen. Dadi pancen wis wayahe brontak. Kan orang kan bisa diukur ngamuke kapan. Misalnya aku bertukaran mbek bojo, Gus. Lah, kawin pirang dino? Seminggu. Wah, salaman. Al bidayah lah hiyan nihayah, wong kawitan umur-umur bulan madu kok wis tukaran. Tapi nak bar 10 tahun itu kesunatan cara kowe. Sing kuat dijak melarat 10 tahun iso. Nak kuat ya bojomu kelainan, wis kelainan. Jadi iso diukur, tunggale ngiyai. Ngiyai semangat, itu mesti ngiyai pertama setahun, 2 tahun. Nunggu wis suwi mesti wis biasa. Perkara wis bosen, semua keinginannya agak kesampaian. Pas latihan kiai kan bayangno masyarakat nurut kabeh, ngaji kabeh. Bareng puluhan tahun masyarakat tetap biasa-biasa wae. Sesuai kan style kendo. Ah, jebule padha wae. Nek nak semangat pertama mesti semangat. Nah, takon imam masjid, semangatnya mau pirang bulan? Buang dan istiqomah jamaah, jebule reaksinya tetap sof awal tok. Tambah istiqomah tetap aja sof awal, malah kadang merotoli. Sesuai mesti mikir, "Ah, tak rewangi ngene yo." Reaksi publik yo pancet, sesuai mengendorkan diri. Akhirnya gawe wakil. Ya wakil, sesuai mulai dimami santri ya sesuai santai. Iku sing bener, mulai bener ya iku. Mereka tambah semangat mesti tambah kecewa, orang kok tambah. Makanya itu uniknya Quran. Ketika Rasulullah terlalu semangat, itu malah mbek Pangeran didawuhi la'allaka bakhi'un nafsak. "Muhammad, kowe aja terlalu iku menggebu-gebu olehmu dakwah. Mergo untuk iman ora iku wis iku urusanku. Sing penting kowe dakwah standar kowe. Aja sampai bakhi'un nafsak, rusak awakmu dewe." Tapi nak kanggo kiai pemula nggak baik niru saya. Saya itu terlalu rileks. Kiai pemula cek semangat ben duwe status mau. Nah, kula kan statusnya saman lah. Semangat ra semangat wis mun aman lah pokoknya. Jadi akhirnya Pangeran itu sakit Kanjeng Nabi karena terlalu apa? Tapi itu justru nunjuk Rasulullah betapa sangat mencintai umatnya. Beliau tersiksa kalau orang tidak dapat hidayah. Sampai la'allaka bakhi'un nafsak, sampai kata mufassir eh muhlikun nafsak. Nabi hampir tarodda anil jibal. Sampai pernah berencana cuek lah. Terus sampai Allah dikandani, "Sudahlah, masalah hidayah itu saya. Laisa alaika hudahum walakinnallaha yahdi mayyasya. Sudahlah, kamu ngaji saja, kamu dakwah saja, tapi tetap laisa alaika hudahum, itu tidak wilayah Anda untuk memberi hidayah." Kados kula ngene ngaji-ngaji wae. Ada muni ngene. Aku pengen ngaji ning Damaran, terus sing tak ulang alim kabeh, demen setruk ya nanti niatnya. Oh, mesti kecewa. Ayo, paling sing paham piro? Ayo ngaco. Ayo ngaco, tak tes. Tapi nak targete gak mahamno, supaya ngaji, silaturahim, guyon bareng, bar mulai bar wis. Wah, mesti ra ngarah kecewa ya. Mau takoki wong, "Ngaji, Gus Pak?" "Ya ngaji." "Piye keterangan?" "Wis pokoke apik." Baleni ra iso, iki lho rekamane. Ayo, kelakuanmu ngono to, ayo kira-kira. Eh, jawab. Ayo jajal tanpa rekaman, baleni. Nak ra ngelantur. Lah, misalnya terus kiai ini diambisi ngaji, muridnya paham. Kira-kira demen kecewa ta? Lah, bojo yang ngono tak wari. Ana wong kepengin bojone iku salihah, nriman, ra bantah. Demen kecewa. Kowe iku sapa? Wong mbok cukupi wae jek bantah, ngono ra mbok. Pokoke ditarget bojo iku penting wedok, nak salat madhep ngulon. Ya wis ngono. Iku mesti gak gampang kecewa. Lho, kula es kiai, bojo kula yo ning. Ya aku nargetno bojo pokoke urip, salat, seneng. Berarti ora usah bayangno teko lunga disambut, terus digodhogno banyu nggo teh, mbok disiramno ya. Demen kecewa, apa? Demen kecewa. Pokoke angger teko takoki, "Jek urip, Dek?" "Jek." Alhamdulillah bojoku ijek urip. Misalnya kok minggat mulai, "Mas, aku mulai nang wong tuaku. Melok kowe ya melarat atau melok wong tuaku." Alhamdulillah Dek cerdas. Tahu sing pantes dieloki. Yen cara hukum, melok wong fakir iku kebodohan. Melok wong tua sing sugih itu kepintaran. Tanggapi secara ilmiah. Kok ngergani wong lanang ujug-ujug mulai. Ndak, ini kamu punya istri yang menghormati ilmu. Di mana-mana melok wong fakir ora enak. Melok wong tua sing sugih iku enak. Berarti bojo pinter ta goblok? Pinter. Jadi sing syukur ya. Alhamdulillah Dek kok pinter. Kowe genane melok aku fakir 5 tahun, aku ya jagal. Wong kok gobloke ngono. Jadi jek kowe mulai iki. Lah, misalnya kayak dirafak. "Wis, Mas, tak rafakno, Mas, aku pegat, Mas, ngene-ngene." Ya ngono, ngomongi ngono. Nak pancen kowe entuk sing luwih apik timbang aku, ya piye meneh. Tapi iku kan barang sing ora mesti. Sing karuan mesti iku ya aku iki wis bojomu. Terangno. Mengejar barang ra mesti iku bahaya. Terangno. Tapi nak bojo jawab ngene, "Fakirmu wis mesti. Sugihmu ke depan ora mesti." Wah, nak adu al yakin la yuzalu bisyak. Bar saiki malah ngaji usul fikih. Ngaji kaidah fikih, al yakin la yuzalu bisyak. Malah debat. Tapi intinya gini ya, dari mengerti seperti ini, kemungkinan para mufassir salah dalam mengartikan Quran itu kecil. Karena hadori Nabi di dalam untuk wahyu itu roh niteni. Mulane Aisyah radhiyallahu anha iku ngerti banget Nabi nantok wahyu. Kenapa tahu? Ketika ayat Baroah, terbebasnya beliau dari tuduhan apa? Zina dengan Sufyan ya, Sufyan al-Mu'attal. Itu Nabi itu fi yaumin syatin, di hari yang sangat dingin, musim dingin. Di Arab itu kalau musim dingin itu ada salju. Umumnya wong musim dingin kan mboten keringetan, Kang Ali. Umumnya wong musim dingin mboten apa? Keringetan karena musim dingin. Iku Nabi kalau saking untuk wahyu, saking paniknya, saking beratnya wahyu, itu wa innahu la yatafassadu araqan, kenangane Sayyidah Aisyah. Beliau itu bercucuran keringat padahal fi yaumin syatin, di hari yang sangat dingin. Sehingga Aisyah tuh kaget, wah, berarti Nabi untuk wahyu. Ternyata wahyu itu adalah pembebasan Sayyidah apa? Aisyah dari segala tuduhan apa? Zina. Kayak apa ulama itu? Sayyidah Aisyah meriwayatkan itu, ini ayat turun di musim dingin dan Nabi sampai keringetan begini, begini, begini. Jadi detail peristiwanya tentang hadisul ifki. Rawinya seorang Sayyidah Aisyah di rumah Abu Bakar, ditunggoni ibunya Umi Ruman. Itu detail. Kesalahan itu kecil sekali. Bayangkan kalau tafsir itu diomongkan orang sing pokoknya ono ayate, ayat piro ora roh. Bareng roh wis terjemahan. Sing nerjemah dhewe ra wong alim. Sing umate akeh ya wong bodoh kabeh anut. Terus otoritasnya itu di mana coba? Bayangkan ulama dulu wis alim, diuji oleh orang alim, di murid alim, dikontrol oleh orang alim. Imam Bukhari itu diakui orang alim setelah diuji 100 ulama ahli hadis. Itu lagi lolos.